kagem Bapak Lurah. Sugeng midhangetaken nggih Bapak nggih. Yen arep cerita karo sapa yen ora cerita kok tambah nelongso kok saya suwe kok ngene rasane sedina dina mung ngatoni wae yen ora sambat wis ra kuat arep jaluk tulung binolehku nembung nganti sok kapan bisa ngedem ati kasmaran priyo kang kepati mati. Tindak tanduke kalem radi gawe larange seme greget